Ngapunten, ben duwe anak sing apik, apik kumpul bojo. Mikir, iki lek cara Kanjeng Nabi piye? Bagaimana metode Rasulullah? Ditiru kok mesti apik dadine. Terus pundi? Wudu dhisik. Awak dhewe tiru nek apik kumpul wudu dhisik, Pak. Alah, Pak, katik wudu bereng. Paling kaya batal neh kok. Ya batal neh wong ancen apik Smackdown. Lho kok katik dikongkon wudu bereng? Wudu kuwi kanggo ngusir setan. Wong niku nek duwe wudu, setane nyengkre, sing marek malaikat, sing barengi, sing ngancani, sing jaga malaikat. Tapi lek gak duwe wudu, malaikate sing nyengkre, sing barengi malah setan. Mulane kon wudu sik, lebar wudu aja langsung metingkring, Pak. Ya salat, senajan mek 2 rakaat ringan-ringan enteng-enteng mawon. Bar salat yo wiridan delok-delok ndah, Yasin ping 4, surat Ar-Rahman kuwi ping 7, terus Tabarok kuwi ping 9. Terus la haula wala quwata illa billahil aliyil azim kuwi ping 70. Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir kuwi ping 70. Ya Allah, ya Qadim, ya Allah, ya Qadim kuwi ping 99. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif kuwi ping 313 ngono. Sopo ngomong selak puret emang. Wong dondang kowe. Dulangi apik-apik kok puret lho apane. Lho sampean iku metode Nabi. Lek sampean gelem nyonto ngono, insyaallah mangke ora sida. Paling gak kuwi ndonga. Bocah saiki nuwakal-nakal buling-buling. Paling ya wong tuane iki lho ora gelem ndonga lek ngono kuwi. Halo. Paling gak ya kae lho Bu, Allahumma jannibna syaiton wa jannibis syaitona ma razaqtana. Ya Allah, panjenengan tebehaken setan saking kula. Panjenengan tebehaken setan saking calon anak ingkang badhe jenengan paringne dhateng kula. Ku anake apik-apik gak gampang kena godane setan. Pak, ora hafal dongane, Pak, ora iso dongane, Pak. Lho, donga ki ora kudu kuwi mang, ya ora kudu cara Arab. Pancen donga sing paling afdol bil lughatil arabiyyah. Nganggo bahasa Arab niku lek iso lek ngerti karepe. Kecuali donga sangka Quran, donga sangka hadis, iku macane tok wis ibadah. Lah nek ora iso kuwi ora kudu cara Arab to, cara ndondang ya kenek. Kenek. Nanti bang kowe nggih cara Arab kleru sing mbok waca. Mape kumpul bojo sing diwaca, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Kuwi dongane mlebu WC. Nah sampean duwe anak ya ngentutan anak ya. Ngetenge blendingen nang mencrat, kleru dongane. Ya ora kudu maksa kuwi. Ngono mau maksa-maksa Allahumma. Ya Dik terusane Dik. Aku ora roh. Allahumma jere Pak Anwar lek piye aku ora roh. Allahumma. Nah, sauri sing wedok, kul huwaile sawen. Allahumma apa? Nah, wedok kul huwaile. Lah nek isone kulhu ya kul huwaile kuwi gawean. Ora apa-apa to. Apa ngono kuwi maca kulhu. Sing mantep karo merem-merem ngono lho. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Jare sing wedok, aku apa mbok tahlili ya, Pak? Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. No, terus shadaqallahul azim. Mari ngono ndonga Jawa. Ya Allah Gusti, kanthi barokah kulhu kula badhe ngonoan. Mugi-mugi panjenengan tebihaken saking setan, panjenengan dadosaken putra-putri ingkang sae, solih solihah. Niki sing diguyu apa to? Hah? Ngonoan. Ya wis diganti. Kula badhe kikuk. Niki mugi-mugi jenengan tebihaken saking pangridune setan, jenengan dadosaken anak-anak ingkang solih solihah. Mbok kok diguyu. Wong lanang ku lalian, elingno. Donga sik, Pak, donga sik. Mah aku nek donga sik ngono ya. Ono ngono, ndak tuman. Mara nyengklak ae ngono. Donga riyen. Paling mboten, anak kuwi nek wis lulus sanawiyah, lulus SMP, wong tua kudu tegel nyekolahno anake adoh, kendel pisah karo anak. Bocah saiki kenepo to kok gak hebat? Kene apa kok ora hebat? Mergo wong tuane saiki ku ora kendel urusan didik anak, ora tegel petal karo anak, ora tega pisah karo anak. Anak iki modele dimanja saiki ku. Anak sekarang tidak hebat karena maaf, anak sekarang itu hidup dari fasilitas
bukan dari realitas. Anak ini dianggap padha karo pitik heren iki lho. Apa-apa dicukupi, diisolasi, diimunisasi, diproteksi, rangsuman tinggal konsumsi, karek ngemplok. Ya pancen cepet gede, cepet lemu, resik nek nang jero kandang. Pitik heren iki lho. Nek nang jero kandang ya gagah, resik, lemu. Bareng ana lesus, kandange jebol morat marit, deloken pitik heren karek dlongap-dlongop. Tela telo lola melayu tabrakan karo kancane sengkleh suwiwine. Bandingno karo pitik kampung. Tarung karo bature jebret nganti gubrah geteh, menter ora piye-piye. Anak kuwi nek kulino dikungkung, diujo, anak mama. Metu bar magrib iki goleki nang ngisor-ngisor barongan. Angger tangga ditakoki, "Yu anakku nang nggonem ta ora? Mbak, anakku nang nggonem ta ora?" Padahal lagi bar magrib. Anak model ngono kok mau wetet dadine. Kena udan bengi ya langsung mengi. Dadi demek yang goleng. Metet modele. Mergo kulino diujo, mau wetet kok. Ane wong gebres ya mencela tok. Halo. Wong tua saiki do kemenyek. Anak apa belajar kendel ora oleh kok. Mosok anak belajar ngoceki salake ora oleh. Aja ndak kebeler. Akhirnya diocekno, kemenyek. Akhirnya anaknya sampai tuwek ya ora iso ngoceki salah. Anak pe kendel ra oleh. Anak belajar ngoceki pelem disaut gamane. Aja ndak kiris. Apa eneng to bocah ngoceki pelem nganti tangane perutul kabeh ngono. Disaut gamane terus diocekno wae, diocekno mama. Diocekno, terus dirisi cilik-cilik, didelekno piring, terus dicublesi nganggo garpu. Ngono kuwi sik didulang kok. Ayo didulang. Ayo kemenyek. Biyen buane nek oleh rontokan bajangane dikerokoti ngono. Lu anak apa belajar kendeli ra oleh. Sekolah 100 meter diterno. No sekolahan isek ditunggoni. Anak wis nang jero kelas isek diongak-anguk ke jendela. Engko anakku nek ditukari kancane piye ya. Anak malah ora kendel. Kulino jagakno wong tuwa. Padahal biyen wong tuane nalika saya dadi anak ya kendel-kendel to. Nyolong. Iki rata-rata kok biyen cilikane tau nyolong kabeh. Ayo sapa sampeyan iki sing biyen cilikane ra tau nyolong ngajung aku pengen roh. Pak Gun ya tau nyolong. Aman biyen alit nate nyolong. Pak Agus nggih nate nyolong. Ngono saiki lanang muridé nyolonge mbok tutuki. Mun dhewe-dhewe biyen ya nyolongan. Lha aja kok sampeyan Pak Gun, aku gelek kok. Biyen bengi-bengi ya bareng ngaji kok terus eneng layar tancap. Biyen urung patek akeh hiburan. Hiburane kan eneng bakul rokok atau bakul jamu terus nggo hiburan layar tancap nang lapangan, baudal. Mulai bengi-bengi dalu turu langgar. Neng kok lesu ta wetenge. Halo, budal nang tegalan, ora urus menyoki sapa babut kok. Hakar ngono ae. Gelek aku ngono kuwi biyen. Ya mbah saiki kok iso dadi kiai. Nah aku ya gawok. Iki aku ora kok ngulangi nyolong gak, Cong. Engko nek kowe alah Pak Anwar ben tau nyolong. Engko terus nyolongan ngono. Ora, artinya gini loh, jangan salah paham.